Malioboro kaanggit dening Nani MP. Ing kene akeh crita kang tak simpen sak dawane dalan, kang tansah dadi rerenggan sak jerone kidung. Aku, kowe lan dheweke lungguh sila nyoba ngonceki maknaning rasa. Dikancani swara sendok kang diadu karo gelas kopi. Dadi wirama indah nyawiji karo guyon. Awakmu ora nate sari, tansah musik nuruti lakune jaman. Nanging kuwi ora ngowahi tetembanganmu kang memandang ngebaki bawana. Malioboro ora gampang nglalekake sliramu. Es manis mbok bakul sinambi wara, lagon sigrek gumyak para kusir. Malioboro daya pikatmu tekan saiki isih cumandhal ing ati, kang tansah dumeling supaya bali ing kuthamu. Senadyan wis ora ana paraga kang ngenteni baliku. Yogyakarta, 24 November 2020.